Wong pacarake akeh iki sing penting rayuane tip. Karo ngibul-ngibule. Dudu kacamata, dudu tato. Iya. Ora. Maksude nyongan ya dudu tato. Lung anu asline sing ngomong Tono apa Latif pas jujur-jujuran iki lho. Tatoan sih buat dunia. Yo, apa meruk sapa iki dian? Meruk sapa iku ora tip. Apa meruk batire? Pacare akeh tatoan iki dian. Ora. Tapi iya ton. Kayane tinggi lho. Aja tepikir na teman kusnyo ora mikir. Ya wong kok anggaran aneh-aneh kepengin pacare akeh kacamata karo tato. Li ora masuk akal. Sekedar menghibur. Oh ngomong ya, orang ngomong ya, ya mbak tahun, iya. Orang ngomong, orang ngomong ya. Anu polisi. Wanita itu ingin dimengerti, tep. Rayulah dia sampai kena, berkena ya tinggal lunga.